Roro. Istrinya milih jangkar. Loh, niki kan ngangge inisial kula, mboten nama aslinya. Berarti kan tidak sama sekali kula memihak salah satunya ataupun yang lain. Suaminya milih Prabroro. Istrinya milih jangkar. Tapi alhamdulillah wingi sing meduk meteng meneh. Gak masalah kan? Maka beda pilihan itu hal wajar. Soalnya maaf-maaf, dari sejak zaman dulu memang pemilu Indonesia niku non sewune, gak wajar. Kenapa gak wajar? Nyatane tanggene Semayu onten maun sing gelem nampani amplop serangan Fajar. Pinter nggonen jawab, mumpuni aku kan orang jaluk. Wong tiba-tiba amplope teko dhewe. Mosok suketeki ning tengah bulak ana rejeki malah ditolak. Loh, nun sewu. Amplop serangan Fajar bukan rejeki tapi duit setan. Duit setan. Sebab ternyata namanya amplop serangan Fajar dikategorikan duit suap alias uang sogokan. Uang sogokan, duit suap, ataupun amplop serangan Fajar adalah memuluskan perjalanan sang pemberi amplop untuk menggoyahkan prinsip orang lain. Contohnya itu, jenengan kagungan pilihan, isti sholat isti khoroi nganti, pun mantep milih pemimpin. Tapi tiba-tiba datanglah amplop serangan Fajar, akhirnya jenengan dadi goyah, sing mau nende prinsip milih A, tapi gara-gara anak amplop sakang pemilih calon pemimpin B, akhirnya jenengan goyah. Maka duit serangan Fajar dikategorikan uang suap atau uang sogokan. Paham gak Bu? Lah kula tanglet seniki, kok aja gugupan dikeproki. Menurung rampung ki ngelepeki darah bae. Berarti uang amplop serangan Fajar duit sogokan apa sanes? Sogokan. Duit serangan Fajar duit suap apa sanes? Duit padahal ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyogok lan sing disogok kabeh dua-duanya manggon nang neraka. Nang neraka, engkau di situ aja keprok, menurung rampung kinyo. Halo, halo. Berarti uang sogokan, uang suap, nun sewu bu, niki dua-duanya yang disogok ataupun yang nyogok, kabeh manggone teng neraka. Nyong takon maning niki, berarti si nyogok langsing disogok dosa napa mboten? Mboten. Loh, ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyogok lan disogok mlebu neraka, dadi ora dosa tapi langsung mlebu neraka. Ora mung dosa tok maning, bablasan kuwi jalur undangan prestasi. Kuwi bablasan mlebet teng neraka, naudzubillahi min. Bapake lagi karo nyekelin tondok. Sebab anu lagi di ala niko malah pakat sini kok makara udut lepas kayak kewingi amplop pewis kadung ke tuku sate. Begini, mangan barang haram setitik ataupun banyak, sengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keselomot tegesan. Halo, ibu tahu tegesan enggak? Puntung rokok. Cara mereka puntung rokok napa? Sami, leres nggih Pak? Sing biasa ngeses udut kan piyai kakung. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keslomo tegesan, mesti onten bekase. Maka saumpamin jenengan hari ini sing nampak amplop serangan Fajar, sogokan suap, sampai duit wuwuran pilihan kades. Ngesuk ketika Pak Banser pun mangsuli.
nginjing ketika panjenengan kok diparingi jenengan ngucap pak, bukan nyong sok suci, tapi kulo pun gak ada prinsip. Nun sewu sanget niki nggih, duit-duit niki monggo wangsulaken kali sing kagungan. Matur mawon berikan saja kepada anak yatim, sekaligus bocah yatim melakon dongakna, mudah-mudahan jadi kobul dongane wone nyalon pemimpin. Hari ini saya punya prinsip sendiri, terus nggih pangapunten sanget, kula mboten saged nampi niki bisaroh amplop bebungah, terus monggo silahkan panjenengan aturaken kalih sing kagungan. Bapak yang ngucap lah ngaing, mereka mboten nonton bahasa ngaing, onten jebule ngaing tekan mriki basane nggih. Sajane ngaing niku artine boro-boro, tapi saking mboten percayane lah ngaing niku, saking mboten percayane soalnya barang-barang mboten nonton saksine. Maka nuwun sewu, hari ini saya sampaikan beda pilihan itu hal wajar, tapi yo duren-duren, roti-roti, yang kemarin ya kemarin, sing saiki ya saiki. Beda pilihan niku hal wajar, sebab menang dudu ukurane mulya, kalah dudu ukurane ino. Wonten lagune niku. Lamon menungso dicupo kelawan kesenengan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan. Oh ya, apa-apa persiapan. Dheweke ngomong ganti gampang, iki kanugrahaning pangeran. Dheweke ngomong ganti gampang, iki kanugrahaning pangeran. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Shallu ala Nabi Muhammad. Bareng disawer, munine tambah banter nggih pungge. Ya Allah, sawer meneh, sawer meneh. Ditili ide sih aku lek nyawer piru. Kelasnya aku nyawer 1000 yo ora pantes. Wong amplope aku karo gaji Pak Lurah ya gedhe amplopku sepanggung kok. Matur nuwun sangat, ngiringi sampai jam 1.30 subuh. Maksudnya sampai jam 1.30 subuh? Nggih. Estu niku? Nggih. Ibune kuat? Kuat. 3:30 kuat? Kuat. Bapak-bapak sanggup? Sanggup. Oh, bapaknya sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan setapa dan sambat manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Jasate kumpul tapi niate beda, sesuk tenggene akhirat ruweh mboten mungkin kumpul. Mula saking pun menika hari ini birrul walidaini, dongake sing samimpun sumare teng alam barzah, sekaligus niki nyambut datangnya bulan suci Ramadan, sasi Sya'ban niki kita saweg nyiram, wingi Rajab pun nandur, Sya'ban niki nyiram, maka supaya Ramadan panen, maka mumpung tesi disirami, kagungan salah ataupun tidak punya salah, maka kedah jaluk ngapura. Mula kula mireng kabar adat menawi daerah Wonosobo Temanggung niku wonten punggahan. Leres nggih. Eten niki kula saestu lagi cerita plat kedu, plat kedu. Prorejo Wonosobo Temanggung lajeng daerah Magelang niku wonten sing diwastani punggahan. Leres nggih. Mriki Wonosobo pun mboten nonton. Tes wonten wonten sing mboten. Punggahan niki ngeten. Menawi teng daerah Paraan contoh, teng daerah Paraan. Temanggung. Wonosobo mboten wonten. Niki saweg crita ta saestu lho niki tenanan. Kula mboten badhe bahas masalah privasine kula. Soale wingi wonten sing ngucap, anu ora payu ya sing dibahas awake dheweke kuwi, Bu. No, niki saestu kula crita. Tak para wali zamane para wali kinyung serius banget kinyung nih ceramah ki apa mana nih alis saya kurus nyeleng kirut katus niki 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 pun serius banget niki para wali dia niku pernah damel satu adat diwastani punggahan.
ning punggahan teng daerah plat Keduk nggih niku plat AA niku rada unik dan masih sampai hari ini beberapa masyarakat tesi megang nggih pun menika malam badhe mlebet Ramadan niku masyarakat kendamel kue namanya kue atom nggih asing sepuh-sepuh kadose paham mungkin teng Wonosobo mriki pun mulai ical kue apem niki para wali paring tirso sedurunge masuk Ramadan padha njaluk ngapura-ngapuranan lah masyarakate takon lho kok gawe apem ternyata saking cerdase para wali antuke mengislamkan sedaya warga masyarakat wonten ing Pulau Jawa ternyata apem dari huruf hijaiyah bahasa Arab geniku afwan afwan niku saling maaf memaafkan gara-gara wong Jawa susah lesane ngucap afwan dadi afem dadi didamelah kue apem supaya apem-apeman apem-apeman niku napa ngapura ngapuranan soalnya ternyata tenggene Kitab Adzkarun Nawawi di dalam hadis qudsi Gusti Allah ngendikaaken ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar menungso hambaku nek sampean kok gawe salah rino kelawan bengi asalkan istighfare tenanan njaluk ngapurane tenanan maka dosa apa bae tanpa tedeng aling-aling tak ngapurani ngendikane Gusti setan krungu kados niku terus kejang-kejang cara Cilacap kejang-kejang niku kelabakan cara mriki napa? Sami kelabakan onten malih tenggen kula sing mastani gededer niku pingsan ora sadar tapi tangane sobah ngenten iki Bu niku gededer dalem ndrojot nek kelenger kan pingsan berarti setelah tidak sadarkan diri ora obah niku kelenger tapi nek klejet-klejet kecet-kecet ndrojot enggededer enggak sadar tapi awake si obah niku cara mriki ndrojot oke kalau begitu ketika Gusti Allah ngendikaken ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar sampean gawe sarino kelawan wengi kok nggone istighfar tenanan maka sampean dosane tak ngapurani tanpa tedeng aling-aling setan terus padha ndrojot bareng setan yang ndrojot padha kandhan setan yang satu ngomong kepada setan liyane liyane karo lainnya dadi liyane tapi api gue liyane setan yang satu ngomong kepada setan liyane ge anu yo setan setelah aku berpikir dan saya mawas diri ternyata kita dadi setan serba salah ya yu tenang apa sih kan kita wis maring samsat wingi. Wis gawe SIM surat izin menggoda menungso. Wis ditandatangani nang satlantase. Bareng nyong wis modal kayak moprol-moprol. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira bebek geger adus gereget pati itu lagi setega mati. Ya la wingi Gusti Allah kok ngendikan jarene anger menungsa gawe salah nek istighfar tenan nanti ngapurani lah. Ya sia-sia kene kita nggone goda menungsa. Anger kayak gitu carane lah nyontak pensiun gode dadi setan. Ternyata film preman pensiun ora mung preman rock setan kepingin pensiun, Bu. Lah gimana enggak kepingin pensiun? Hari ini manusia kelakuannya lebih kecil ketimbang setan. Bukti nyata, wingi teng Mertoyudan salah satunya setengah tahun yang lalu. Ada anak kandung tega membunuh ayah, ibu, dan kakak perempuannya. Maaf, saya cerita bukan untuk dicontoh, tapi untuk pelajaran kemawon. Gini ku, anak kandungnya meracun keluarga. Sedoyo keluarga ini diracun. Selama meracun bapak, ibu, dan kakak perempuannya, ngakune kena bisikane setan.
setan manis ini disalahna ya Allah. Padahal Bu, saya belum pernah tahu wonten riwayat anak setan tega membunuh ibu setan orang anak. Berarti saat niki memang menungsane lebih keji ketimbang setan. Kemarin pas Garut Jawa Barat gempa bumi, kan satu lempengan kerak bumi ini ku seluruh jalure kerak bumi ini Cilacap. Terus Garut gempa bumi, sing kerasan meniku teng Cilacap. Lah kaleres, kula niki mang kroya, kroyane caket Adipala. Terus memang caket kali pantai selatan. Tapi walaupun kula caket pantai selatan tenang mawon, kula niki bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Keponakane ya sih, dulur kentel. Yang gernya keponakane Nyi Roro Kidul yang esok lah Nyi Roro Kidul tekacak jilbaban. Ben gone nganggo seragam ijo-ijo kaya muslimat NU. Dan ternyata pas lagi gempa bumi di Desa Doplang, Kecamatan Adipala, Kabupaten Cilacap, niku wonten tiyang sunatan, tapi nanggap hajatane niku nanggap ebek. Tahu ebek enggak? Niku lo jaran kepang. Cara mereka apa? Embleg. Embleg. Ebek karo embleg hampir sami nggih. Embleg niku lha sing numpak jalan kepang sing numpak terus kesurupan terus mangani beling jalan di atas bara api cara mriki embleg. Kan nonton lagune niku. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, kuda naik oh apa sih? Oh iya. Nggih ngapunten Bu lali nggih memper wong aku ora biasa mendem. Aku direwangi, ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Orang katoan. Ono sing gawe-gawe mawon ya Allah. Kesurupan merakatokan gara-gara kesurupan setan. Akhirnya pas lagi mendem kan ditabui pong deng pong pur pong. Jenengan kan sering meriksa nih kalau teng YouTube. Ning aku ora pernah nonton aku. Pernah kula nonton sepisan ya Allah aku guyu kemekelen. Aku batin ya Allah kok jeruk mangan jeruk. Terus orang tak tonton meneh. Pas lagi ditabui ono gempa bumi iku emblek ya ora krasa. Lah kepripun arep krasa karo mendem punggung. Ternyata wonten tukang deres, tahu tukang deres enggak? Tukang sadap gula aren nika. Tukang sadape teng inggil wit klopo mriksani pantai Sodong niku tiba-tiba airnya surut. Lah aneh niku urung wayahe surut kok surut. Dipikirnya langsung tsunami lebar gempa bumi, akhirnya piyambake mandap saking wit klopo mlayu arah ngalor karo bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Lemblek sing lagi mendem melu mlayu. Loh, jarene emblek mendem kan kesurupan setan. Loh kok krungu tsunami mlayu? Berarti ternyata setan wedi karo tsunami. Loh, artinya begini, Bu. Karo tsunami mawon wedi, berarti ternyata ketika Gusti Allah ngendikaken teng hadis qudsi ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar sampame sampean kok gawe salah gawe dosa asalkan istighfar tenanan tanpa tedengaling-aling tek ngapurani dosane sampean pantesan setane langsung ndrojot arep pensiun tapi raja setan terus tu. Raja setan metu ngeniku iblis. Iblis ngucap karo kanca-kancane setan. Iblis ngene bilang begini, wargaku setan kabeh. Yen jenengan rasa tersinggung toku.
Lho ngapunten sangat nun sewu. Kadang-kadang mubalik niku ya kadang dadi ustad, kadang dadi kiai, kadang ya dadi setan. Rajane setan ngucap, wargaku, setan kabeh. Nek sampean wis dilantik dadi setan, ya sing temenan gone dadi setan aja setan-setanan. Setan temenanan kok, wis duite bentoke akeh. Nek sampean kuatir, menungsa njaluk ngapura di ngapurani, aku punya cara. Bagaimana menungso nggone njaluk ngapura, ngapurane ora ditampan nang Gusti Allah, istighfare pun ora ditampan nang Gusti Allah. Caranya adalah taghofaro. Saya ulang, taghofaro, njaluk ngapura tapi pura-pura. Kok pura-pura cara mriki napa? Kok ngapusi? Dalam etok-etok. Sekedap etok-etok napa etok-etok? Oh, warna sapa etok-etok. Nek cilacap etok-etok. Sami. Pada baik. Sami mamun. Ya Allah. Dadi warna sapa selo merto niku tesi caket Banjarnegaraan sih nggih Bu nggih. Dados mriki basane tesi mandan ngapak etok-etok. Ternyata taghofaro njaluk ngapura tapi etok-etok. Napa wonten tiyang njaluk ngapura etok-etok? Akeh termasuk sing lagi ngomong. Loh, nggih, menungso niki banyak yang enggak sadar diri dan enggak tahu diri loh. Bapake ahli ibadah, tapi dilalah anake nakal. Bapake lek njaluk ngapura karo Gusti Allah ngeten. Ya Allah. Kurang apa kudu dadi wong ladang. Sholat jamaah ora pernah ketinggalan, sholat Jumat yo arang-arang. Lah kan seminggu sepisan, nanti kan arang-arang. Sholat Jumat arang-arang, baca Al-Quran yo ora pernah ketinggalan. Ya Allah tu anak nakal korak karu-karuan. Wawingi duit kon bayar SPP melanggut tuku kendul. Ya Allah, nyong aling ibadah dereng anakku nakal. Nyong salah apa? Nyong dosa apa? Iku taghofaro niku. Njaluk ngapura tapi etok-etok sombong amat mawi takon nyong salah apa? Maring Gusti Allah katakon nyong dosa apa? Sombong amat tapi ora krasa ngene dadi menungsa. Mula Kanjeng Nabi anggenipun damel Sayyidul Istighfar di dalam kalimatnya penghambaan diri kali Gusti Allah. Ya Allah, kula ibadah nganggo nikmate panjenengan, kula gawe dosa pun ngangge nikmate panjenengan. Ternyata kita ngibadah niku ngangge nikmate Gusti Allah. Panjenengan ngaos, ngaos niku ngibadah mboten? Ibadah. Jenengan saged mriksani kula nganggo nikmate Gusti. Saged mriksani Al-Qur'an mergo nikmate Gusti. Cuma ngadeg gone salat mergo nikmate Gusti. Saged ambekan nafas pun nganggo nikmate Gusti. Ibadah ngangge nikmate Gusti Allah. Kita gawe dusung nganggo nikmate Gusti Allah. Gosip ngrasani gone ngecomprang bae kaya kenal pet bocor. Jangankan tonggo tepali, Bu. Mumpuni kabeh iki dari ujung kaki sampai ujung tuku kaget mau dirasani nyung krungu. Men ora apa-apa nyung krungu tok. Batin tok ora apa-apa nggo tambahin pahalane nyung. Nanti ngrasani ben nganggo nikmate Gusti. Saged mriksani dadi ngrasani kuwi nganggo nikmate Gusti Allah. Nganggo tenaga nggone ngrasani nganggo nikmate Gusti Allah. Sampai nyolong wedhus etawa, tau wedhus etawa enggak? Niko lho anu kambing sing gedene kados Jawa randu niko. Sing ditariki susune, oke ditariki susune. Di apa? Ya aja diperes lah, diperah, diperah susu ini kan pedusnya ageng nih kudus etawa. Lo kok digendong dewe nang malinge, kuat nih ku. Berarti kuat nyolong pedus etawa, berarti nganggo nikmate Gusti. Lo kok tikan jaluk ngapura kok, aku salah apa? Aku dosa apa? Ki sombong nih. Mboten ngakoni dosane, padahal kita ibadah ngangge nikmate Gusti Allah gawe dosa pun nganggo nikmate Gusti. Maka memang ketika kepingin lulus jadi hambanya Allah yang sesungguhnya, maka kula panjenengan sedoyo antuke sekolah kudu sing temenanan.
Ketika kepingin lulus kudu nderek ujian, bisa nderek ujian karena sekolah. Sekolahnya pinter, maka ujian yang garape bener, lulus. Jadi hambanya Allah, kita ini lagi sekolah. Ngaji kita, puasa kita, zakat kita, sodako kita, biayani anak kita, nggone pada sekolah ngaji. Niki namanya lagi sekolah. Sholat jamaah, rutinan ngaji, niki namanya lagi sekolah. Kalau sekolahnya pinter, kelakuannya bener, garap ujiannya saged. Karena ujiannya pinter nggone garap, lulus. Jadi hambanya Gusti Allah. Ini ngake menungso kejadian. Sholat babar pelotas pengajian radoyan. Isine gosip ngrasani wonge pelit medit bedhitil bahil kucren jlantir kaya pilku Daniel. Lah kok bareng dheweke kena musibah, dhek ngucap, "Ya Allah, paring ngono kuat kula nggone nglakoni ujian, sapa sing uji? Sekolah ora ujiane." Tago paro, jaluk ngapura tapi etok. Etok-etok niku, apa menelek lagi bodoh Idul Fitri, wakih wong etok-etok. Anu Pak Lurah lu kita ngaturaken sugeng riati, sedaya kalepatan kulo, saumpami kulo nggone srawung kalih jenengan, kata lupute nggih njaluk ngapunten nggih, saumpami. Saumpami niku barang urung dilakoni, saumpami niku kegiatan wong lamun. Andai kata jikalau ibaratnya saumpama, kuwi nu pegawene wong lamun. Wong lamun kuwi nu barang urung dilakoni, nu njaluk ngapura saumpami. Kula kata lupute kula njaluk ngapunten, tago faro niku. Njaluk ngapura tapi etok. Etok. Etok-etok. Apa meleh dume kanca kentel, lebar salat Idul Fitri ketemu kanca, Kang. Kosong-kosong. Kosong-kosong. Lagi sing ana ucapane, saumpami aku ake lupute njaluk ngapura, wis tak gofaro ke bujuk setan. Kok ketemu kocok kosong-kosong. Rajane setan gue malah. Tak gofaro njaluk ngapura tapi etok. Maka njaluk ngapura kita siasati, njaluk ngapura wis saya sangat. Tapi jangan sampai kita minta maaf, tapi malah mboten di ngapurani kali Gusti Allah. Hanya gara-gara kita kebujuk setan. Maka njaluk ngapura, bahasa saumpami dijauhkan terlebih dahulu. Supaya kita menghindari bujuk rayuning setan. Amin Allahumma. Lanjut mboten iki? Sampai jam setunggal subuh? Subhanallah, munggah setengah sepuluh mudune jam siji subuh. Aku tidak bisa membayangkan ki amplope dawane kaya ngapa. Mboten-mboten maksude sing dawa ngamal pahalane. Amin Allahumma. Shalu ala Nabi Muhammad. Jadi yang pertama kula panjang sedaya bulan Sya'ban niki adalah wayahe nyiram. Nyiram niki kok kagungan salah njaluk ngapunten kali tangga tepalih, kali keluarga, kali konco. Syukur-syukur pancenan sedoyo. Loh, kok pada nganggo jaket pada nyang pundi? Ih, kalau jatah ngaji nanti jam siji, yus artina. Niki dereng rampung. Gene nandur, gone nyiram sing temenanan. Jangankan kita minta maaf, ada aturannya. Kita masuk kamar mandi mau nonton adabe. Kita keluar kamar mandi nonton adabe. Masuk rumah onten ngilmune, sampai nikah yono tata carane, onten aturannya, wis rasa haho-haho bae. Kaya kayane jenengan niku nderek seneng bahagia nggih Bu nggih. Mirang kabar wis ora dadi prawan tua maning mumpun. Nggih senajan prano mboten prawan tua tapi kan urung dilakoni Bu. Dados niki prawan mepet. Mau likur tahun ini pun mepet sangat niki. Nggih wis ora usah rasa dibahas maning kowe. Mancing-mancing mawon jenengan. Nika ono ilmune sampai tilik wong sakit mau nonton adabe. Masih tenggene kitab majalis susania tilik wong sakit niku wonten aturan dalam rangka napa kita nyiram mupuk ngene seduluran sampai-sampai tilik wong meriang yang pertama adabnya adalah mendoakan supaya cepat sembuh. Dongakakan supaya cepat man
mantun. Hari ini maaf-maaf nuwun sewu, sangat wong tilik wong sakit niku kudu dadar adol entuk disit. Adol bebek harus lebar panen. Selangger tilik boten nyangking, tanggane gosip. Tilik wong sakit orang amplop, jangan kan tanggane. Sing sakit memelu rasani. Ya Allah, ya Rahman. Rasane kayak gitu menurut karu-karuan ya Allah. Dia boleh wong meriang rasane orang gena. Ngajek sedela dengkule kenceng kempole mandeng. Ya Allah, tapi alhamdulillah. Yang meriang jebule ke sing tilik ya Allah. Kayak penai wingi. Kiai Sobik Fauzi. Kalau lurah lu kita gelem tiliknya malah bareng-bareng rantang runtung wong loro ya. Kiai Sobik alhamdulillah. Lah wong tua ngomongnya angel. Ternyata malah Kiai Sobik. Tilik ngene karo nyangking buntelan kresek. Ya jajal langgar kiai tilik wong meriang anu kresek isine apa. Renti bukak niki mbak gula kopi teh. Ya Allah ya Rahman. Jere kiai tapi ora pengertian. Ya wong nyampe meriangi meriang setruk kon medang kopi. Tapi pernah kae lurah lu kita. Orang nyangking tapi ngamplop. Jajal langgar lurah ngamplop wong mriyang ngisine pira kowe jajal amplope dibuek disin. Berhenti buka teng putune ngucap niki mbah 20.000 ya Allah. Jerene lurah bengkoke ambah. Delik wong mriyang nggane 20 ya. Jebule dadi lurah melarat ya. Dari sinilah akhirnya wong tilik niku membiasakan dan mengharuskan kepada diri sendiri tilik ya kudu nyangking. Padahal jare kitab Majalis Susaniyah tilik wong sakit cukup mendoakan supaya cepat sembuh. Tapi ngesuk tilik bareng orang gawa rasa ngomong jare mumpuni ora apa-apa aja. Yang dikirani kiai ora patut. Niki ngendikane kitab Majalis Susaniyah. Pramila ngeten niki modele. Wong sakit niku kerawan 4 malaikat. Malaikat yang pertama diutus oleh Gusti Allah nyabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wacae Bu. Nyong direwangi ucap cet cetok pe pelit banget. Ulang. Malaikate diutus nyabut cahaya pasuryane, itulah kenapa wong mriyang wacae Bu. Yang kedua malaikatnya diutus nyabut daya kekuatan, itulah kenapa wong mriyang badane lem. Yang ketiga malaikatnya diutus ke nyabut indra perasanya, itulah kenapa wong mriyang ora doyan mangan. Oke waras langka sinawani panganan. Wong mriyang kabeh-kabeh nawani sate ya. Ya. Pangan sate ya, apa sing kepenak dilek ya mangan gulai sing anak kokoe ya. Poe kelengkeng keranggur ya. Apa tak cetik na ya tak cet-cet nang koe ya tak cet. Sing nganti dicetik-cetik na, dicet-cet na. Napa sih dicetik na tang mriki? Dalam? Krungu dadi dicekek na. Cekek. Cenggon kula cetik kena. Ta mriki? Cetek kena. Iya. Agi mriyang kabeh-kabeh namani panganan lagi waras ora ana sing kemutan. Padahal wong mriyang ora doyan. Karena dicabut indera perasaannya. Tapi yang paling istimewa, yang sakit kok iman karo Gusti Allah.
diparingi sakit sabar, kona'ah, tambah getol zikire, maka ternyata Gusti Allah ngutus malaikat si nomor sekawan mencabut segala dosa-dosane. Amin Allahumma. Bu, dicabut dosa-dosane, seneng napa mboten? Seneng, tapi kan meriang. Mesti ini wong meriang, ngarep wudhu mawon yo rasane gigil. Ibaratnya jenengan lah bu, ya Allah. Tumbas TV mereknya sungsang. Lah, kan buatan jadi sponsor teng pengajian niki. Ora kena disebut, jadi sponsor ora. Buatan saged disebut mereknya TV ini sungsang. Tipis banget modele, 27 inch ambane, tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Tumbas sofa regane 14 juta. Tapi bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Wong mriyang sing iman karo Gusti Allah dicabut dosane, tapi kan mriyang mestine salate kurang khusyuk, salate kurang tumakninah. Maka ternyata yang ikhtiar usaha kepingin mantun, maka Gusti Allah mengembalikan 4 malaikat. Malaikat yang pertama ken mangsulaken saya Pak Suryane. Itulah kenapa wong mriyang wajahe kok empun mulai beger, niku diwastani cepet mantune, maune pucet wajahe abang malih, diwastani beger cara ngen kula. Sami kali mriki. Barang pun beger, malaikat yang kedua diutus mangsulaken daya kekuatane. Nek wis beger biasanya terus bergas. Beger bergas, yang ketiga malaikat diutus mangsulaken indera perasane. Beger bergas wis labu waras, biasane mangane gragas. Cara Cilacap diarani kemaruk. Sami kali mriki. Lah, tapi malaikat si nomor sekawan boten diperintah-perintah. Malah nganti malaikate tanglet kali Gusti Allah, ya Allah. Kok kula mboten diperintah dhewekan? Lah kepriye sih? Kula nyekel dosane wong sing iman. Lah niki kan wingi lagi duji sakit malah tambah imane. Kula ngen nyabut dosane, lah niki dosane nggih napa? Aja dibalekna. Jebule kowe bareng diuji sakit malah tambah imane, tapi dosane buang kana maring tengah segara. Oh nggih, senika dawuh, dawuh, dawuh Gusti tenanan, malaikate gawa dosane wong sing iman dibuang teng tengah segara. Itulah kenapa air laut rasanya asin. Kenapa air laut rasanya asin? Karena yang manis adalah calon suami saya. Sekali-kali mandan nyerempet. Yang kedua, tilik wong sakit dongakaken supaya cepat sembuh dan ngasih motivasi sama sing nunggoni, ahli warise terutama bu. Tiang nunggoni wong sakit iku mboten namung mental, tapi duit entek akeh. Pamaningan meriang-meriang tua, ya Allah, nembe mules pe njaluk digaringi gede. Jentenge pirang-pirang lan jenengan sing tilik padha ngucapke, sing sabar ya Sartina, ya Allah Sartina. Jenengan dadi mantu ku gemati banget karo mertua kok. Insyaallah tilik ngangkat derajate sampean genah. Ngurmati wong tua kudu sabar, kudu dawa ususe. Kena tambah tua tambah rewel. Kadang-kadang wong tua tambah bawel, dadi jenengan nggone ngurmati aja karo ngomel-ngomel. Pancen ini ya dipikir-pikir ya. Ngurmati bocah rewel-rewel sing nyenengi, bocah nangis bingung ngucap mana giginya. Mana giginya? Bocah nyengir gawe seneng. Ngger ngrumati wong tua rewel, mana giginya? Mana giginya? Sesemayu bubar kabeh, ngene nyengir kembar karo mak lampir. Sing sabar, sing kona'ah, sing nrimo ing pandum dikasih semangat. Dan yang ketiga, tilik wong sakit supaya kok panjenengan gone tilik sesuai dengan aturan. Sing sakit kompun parah atau nunggoni tiang sepuh, meriangin pun meriang sepuh, maka jangan nunggu warisan, tapi silahkan nunggu wasiate. Aja nunggu warisane. Bak aku ngambekane klokor-klokor, anak lanang nyiapna sertifikat. Bak aku ngucap, ya Allah man. Ayo ke wong anggar istu, ya Allah, usrati rahmaning nang anak kape ya. Mulane ke rasa-rasanya kumpulkan itu serapati suwe. Mulanya kaya tanah sing nang sebelah Ustaz Subik. Kaya tanah bagiannya ku anak barep sing nomor siji. Sing nomor loro insya Allah
oli sawah nang sebelahe bengkoke lurahe. Lah si nomor telu, insyaallah bontotan ragile bisa nganggo ni omahku kene setanah tanahe. Sebab sing ragil kok malah gelem ngrumati nyong. Mulane bisa nganggo ni omahku kene setanah tanahe. Nah ya kok rasane ora karo-karuan banget kaya iki. Mulane nyong wingi arep pengajian nekane mumpuni malah ora bisa ngunjungi. Soale ketmu nganggo katrok kangel banget tinggo. Bisa ning nganggo katrok kangel tinggo. Anu katrokan bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung serimpung bae ya. Jenengan guyu-guyu apa? Mirip-mirip niku kula nggone belajar kawit kelas 3 SD niku. Kawit kula umur 8 taun wis belajar suara kaki-kaki nini-nini. Lebih kadang-kadang teng bapake kula, kula nggih Herman banget kowe. Bapake kula kan sing mulangi kula ceramah kali kiyaine kula. Lah ngerti-ngerti anake besi cilik rabi beurung payu. Melakon tiru-tiru suarane kaki-kaki. Tapi nggih mboten napa-napa jebule nggih. Berjuangi mien panene seniki. Lah kula ngene belajar nanti dikamplengi teng bapake kula, Bu. Tapi lah nanti dikamplengi mien panene siki. Lah seniki tiru-tiru suara kaki-kaki anu kepenak gampang banget gaya-gaya. Oh, mulai nganggur istu ah. Aja ditunggu warisane tapi wasiat. Kinyong tak ngomong alhamdulillah. Anak kenyong telu sukses jadi wong kabeh langkah sing dadi cempe. Sing barep nomor siji alhamdulillah. Nanggone desa Semayu bisa dadi lurah. Lu kito kae. Nyong ora nganggo pak ya ora apa-apa kenyong dadi biyunge tok-tok e Bu. Kelu kito kae anak barep benyong kelu kito. Anu priatine gelem dadi lurah mulane siki jabatane dadi 8 taun ya kowe. Nomor loro sing nang Medan alhamdulillah anak kenyong dadi sentara. Abang tak ngomongnya angel rasa dipaido yang angel ngomong. Nomor telu sing bontot alhamdulillah nang Jakarta bisa jadi bos rongsok. Ayalah pada-pada rongsok wong anu bose. Lunga kaci gara-gara ngumpul-ngumpul nang rongsok. Anak nyong bisa nih sukses. Saben sholat maghrib nyong ngene dadi buyunge. Kowe hadiah patek kaping 40 ji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ping 40 ji. Niku wasiat niku. Hadiah Fatihah ping 40 ji. Malah sing nangis bocah santri. Krungu bismillahirrahmanirrahim. Nunggu wasiate aja nunggu-nunggu warisane. Soale kadang terjadi teng masyarakat tilik wong sakit baline gosip. Wis tilik Sartinah i uwis Bu ya Allah. Jebule nggone mriyang nemen bang. Aku tilik maring omahe, bang omahe wis langka. Jebule tekan rumah sakit wingi Bu ya Allah akhirnya nyosor banget tilik maring rumah sakit ya Allah. Ambekane sekelokor-kelokor Bu. Lah ngono ambekan iki sangel banget mulane nggone ambekan nganggo batok sing nang cangkem kae lho Bu. Ya Allah, tak pikir-pikir tak rasa-rasa yang melas banget karo Sartinah. Tapi kaya kaine sih Sartinah ora kuat suwe kae. Nek ora dina setu ya minggu. Nek jenengan guyu berarti nang kene pada bae umumnya kaya gue. Ndong ngakaken wong cepet mati, ora mung makruh tapi haram hukume. Suladab banget niku. Ndongakna wong cepet mati suladab berarti haram. Kenapa haram? Lho, ana lagu kok ora ketemu prawane tak enteni. Jen lagu salah kaprah banget ge. Seluput barute ke luput barute. Kenapa lho? Ora ketemu prawane tak enteni randane berarti kan ada dua opsi. Pertama ndongakaken supaya suami istri niku cepet cerai.
orang ketemu perawannya tak enteni randane, berarti dongakakan si lanang cepet mati. Iku dongakakan wong cepet mati jan mboten namung makruh tapi haram hukume. Mulane nek tilik wong sakit aja ngucape kene kok dina satu ya minggu kae genuk jan kebablasan dingine kersa kuwe. Jan sing guyon kulina berarti. Anu ngomong-ngomong jam pinten iki jam pinten? Jam pinten? Jam 10 ya Allah ngapurane Bu, matane nyora picek ya Bu. Takoni bener-bener ku yo mulang ngapus si bocah cilik jenengan. Jam 11. Bukan kula minggat jam 09 langkung 20 menit Bu. Lah niki pun jam 11 kurang 10 menit insyaallah pun cukup niki nggih. Jalan dereng cukup? Nanggap dewek. Kula niki nggih ngajine pun dangu sanget kok niki wau gasik kula ngene minggah karena memang kula matur kali panitia jatah kula ngaji niku rata-rata kula 2 jam. Rata-rata niku, tapi kula seniki gadah pakem naik jam 9 malam, turun jam 11 malam. Diunggahna setengah 10 mudune jam 11. Diunggahna jam 10 mudune jam 11. Diunggahna setengah 11 mudune jam 11. Nggih Bu, soalnya kula gadah pakem niki karena biyen kula niku pas lagi nom, ya siki saya sinom sinyong. Biyen kula niku sombong, sombonge kula niku mumpung teh sinom, ceramah niku rong jaman sedanten Bu. Sampai pernah kula ceramah niku rong jam setengah, jan ora krasa. Kepri arep krasa merem kabeh. Pernah kula ngaji saking asike niku rong jam setengah sehingga rong jam setengah ping 3 sedinten. Terus kula niku sampai 6 jam lebih kula ceramah dan rata-rata kula ceramah niku ngadeg. Kadang-kadang lenggah mau nggo ngormati panitia wis nyawisna kursi Bu. Dados nuwun sewu sanget kula mboten nate mriyang nemeng. Alhamdulillah saya tidak pernah sakit. Sakite paling namung mumet mriyang awake panas nginum obat, obat warungan malah langsung mantun Bu. Pun mriyange kados niku mawon kula. Tapi ternyata sombong niku malah langsung diwalik teng Gusti Allah. Ketika kula sombong dumeaken kula tesinom, kemarin kula setelah pandemi corona mriyang 2 bulan tidak ada suaranya sama sekali. Tapi kula ya pasrahkan kali Gusti Allah, pas salam suaranya berbet-berbet. Panitia niku jan mumet banget wis diupari wedang jahe kencur, wedang sepethek bonge ki sing jeruk sing kon ngunyah kencur barang. Kula kunyah kabeh niku dadi siji. Wetenge nganti nyel-nyelan banget rasane Bu. Tapi wong kepengin mantun kula dan ternyata suantene onten malih ketika ampun mukadimah ngantos dumugi akhir. Tapi mangke mulai salam malih beten nonton suantene. Sehingga kula mimisen medal darah saking hidung, kula cek teng radiologi beberapa rumah sakit, ternyata kula sampai matur, "Dok niki, kok kula mimisen nggih? Kula heran niki, soalnya kula sampun biasa melek bengi, kok niki mimisen beten mantun-mantun obate nopo?" Doktere maksud di turu, iki tok. Bayari larang-larang kula kin turu. Ternyata memang jarang sangat istirahat niku dados faktor utama memang sing akhire kula matur kali panitia. Monggo lah Pak, kula dipun paringi wektu nggih me time. Wis koyone me time. Kangge servis awake kula ki ambak. Soale kula dinten-dinten ceramah jenengan nunggu mon 3 taun. Nek kula mriyang nun sewu kula cancel kula pending mestine kan jenengan yo kecewa. Sing akhire kula mamang matur kali sedaya panitia. Pagi kalau naik jam 10 turun jam 12 niku ngaten. Mau ndak mau saya ndak mau nglewati wektu niku. Mangke jam 2 sore naik, mangke jam 4 turun. Kok diunggahna setengah 3 ya jam 4 turun. Diunggahna jam 3 jam 4 mudun. Diunggah setengah 4 jam 4 mudun. Karena memang kula kedah prinsip yang terpenting kula dugi mesti gasik Ibu. Kula menawi kedatangan kok terlambat, mboten nonton niatan terlambat, paling hanya karena bane bocor. Jenengan nggih saged mriksani kula mbiyen Semayu, teng Semayu pertama kali pas sunatan napa nggih? Kula nggih dugine gasik. Teng pundi mong kula belajar dugine gasik. Tapi jeneng mboten usah nyeneni karo kiai sing rawuhe telat. Karena mbah kiai karo santri ya beda. Kula niki santri ya, santri tekane kudu gasik. Nah, kula niki santri tapi mbah kiai biasane ngutamakan damparane rumiyin, tanglet kali santri niki.
Nek Mbah Kiai kok ditimbali ngaos teng masyarakat, kok kerso? Kadang-kadang rawe telat. Kenapa rawe telat? Ngutamakaken gone ngaji damparan santri. Nabi sakit mucal masyarakat. Niku ngaten. Alhamdulillah. Niki pun ini jam 11 pas. Jam 10. Niki bukan perhitungan. Niki karena memang wekdaling kan dipun bagi-bagi. Inilah kami jamaah Masjid Nurul Huda. Saya minta tepuk tangan dulu dong. Buat panitianya luar biasa. Ya Allah. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Sing amene banter ketara utangnya akeh. Moga-moga rezeki ini sing barokah. Kita semua dipun tetapakan imani, ditetapakan islami, ditambahi ikhsani. Kabaran sehat panjang yuswa, yuswa yang kemanfaat barokah. Kabaran durang soleh-solehah, dijauhkan dari wabah musibah. Pungkasan yuswa kanti husnul khotimah. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji, belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung kondur karo gawani senek ngucap, lah orang apa Bali di situ aku randa. Ampun kondur umi ini bu, karena samangke kula pasrahkan kali muka simula ukot, silakan doa. Samangke dipun imami Romo Kiai. Mboten wonten mimpi doa margi kula tesi santri, kula sanes nawaning, kula sanes putri seorang kiai, dados kula mboten wonten mimpi doa. Tetap kula pasrahkan, ngalah barokah tabarukan, nyun siada doa kali sedaya para masyayikh, wonten ing kene tlatah. Semayu menika kapi sepina matur manung sangat ibu-ibu panitia sedoyo warga besar Masjid Nurul Huda Kepala Desa, terima kasih telah mendukung kegiatan kami. Romo Kiai matur manung sangat rawuhipun kersaan berkahi dumateng kami warga masyarakat Semayu. Sabi balik doa makin mugi-mugi panjang kondur kanti lojing dodolir kali saki sambil kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah pagi pampunten usikumanapsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami bapak kesu mangga sallu ala nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hati ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Romo Kiai Sabiq Fauzi ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Yusuf ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Bisri Anwar ugi panjenenganipun Bapak Kiai Dr. Andes Haji Tauhid ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai, para bapak kiai, ugi para ukhti al karimah, para ibu nyai, ingkang mboten waget dalam sepat asma karimipun saestu mboten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Selomerto, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Daramil atau yang mewakili, ingkang kula hormati.
Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Semayu. Wabil akhos dumateng Bapak Lukito Aji selaku kepala desa, desa Semayu, beserta ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Semayu, mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara dan seluruh keluarga besar jamaah Masjid Nurul Huda lan sedaya keluarga besar para agnia darmawan donatur, mudah-mudahan sedaya rencang panitia jamaah Masjid Nurul Huda tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Semayu. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang tansah ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola wonten ing tlatah Semayu. Wabil akhos dumateng jamaah Maulid Simtuturor ingkang kula banggaaken lan sedaya para tamu undangan ingkang tesih duduk lemprakan, senajan duduknya praktis bokonging lemprak sikile ati ora keduman snack jajan, mudah-mudahan sami keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit melampir ora mampir nyipra teraklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajane cekapan tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Aman Bu Lurah, sing ambung nggih Bu Lurah. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para tamu undangan, calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Tenggene kitab Usfuriyah ternyata mayit-mayit jenazah teng alam barzah tiap dinten berdoa. Ternyata doane jenazah teng kuburan jare Usfuriyah, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Doane mayit teng kuburan, Allahumma ij'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dados keturunan sing padha rajin ibadah. Jebule sing tesih sugeng berdoa, sing empun sedo nggih tetep berdoa. Bentene menawi tiyang tesih sugeng ketika berdoa ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti Allah. Nanging menawi mayit pun sumare tenggene alam barzah, ketika berdoa ada kesempatan diijabah teng Gusti Allah, tapi setiap doanya pun boten pikantuk ganjaran. Nikilah kenging nopo khawatirnya orang tua, wong tua siji bisa ngrumati anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumati wong tua siji. Leres. Onten tiang sepuh ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi onten anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh. Dadi modele wong Semayu kaya kuwe. Kewenangan malah niki. Oh niki nampunten
Nyon agungi pangapun dalam nyon izin badhe jumeneng ngadeg pareng nggih. Mboten nyeradu mboten niki nggih Bu. Nggih pangapunten saderenge. Lah bareng kula ngadeg jebule teng Slempedan mriku nggih wonten menung sambarangan. Sing ngaos kata sanget lah niki mergo duduknya praktis sami mboten keduman snack teng margi nggih kata ingkang mboten saged meriksani merongose kula. Terus kula kok malah mboten tega kali jenengan. Karena saya tidak tega jadi ya ngajinya enggak usah lama-lama. Dalam sekedap niki jenengan tengah niku ngatur-ngatur kula melu mbayari apa ora? Melurunan. Derek urunan. Iya, Allah dados niki judule kula Kiai Urunan. Melasrelok banget pun milih-milih ngajine badhe sekedap napa dangu. Sebentar apa lama? Semayu ki nantang perkara. Ukurane lama teng semayu pinten jam? Nggih sing manusiawi. Dume mbayari sekepenake dhewek. Dalam minggan iki jam 12:30. Berarti mangke mandape jam pinten? Jam pinten? Jam 1:30. Sekedap tak ngitung-ngitung, kula ngitung. 12:30 mandape jam 1:30. Berarti ngajine 3:30. Oh, jebuleng semayu wonge geragas-geragas. Ya mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa. Kula wau mlebet mriki sempat nonton bapak-bapak niku krisikan. Mau khawatir banget ngundang mumpuni kuban. Ketara ke panitiane kelalin orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan niku mboten nonton urusane karo sempake panitia. Sebab jawah niku wanazzalna minas sama ima ammubarokan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan gawa baro ngucap katok be pelit. Lah kados niku kok maksa ngaji nganti jam 1 bengi. Sak derenge ngapunten Pak operator sound system kula nyuwun bantuan cobi suara echo efeke dicalaken sak wetawis. Soale suarane kula niku dasare serak. Serak-serak berserakan. Dados nek ngangge echo niku mergo kita niki teng pemukiman niku gampang mantul. Kecuali makin nek sawek mau sholawat boleh ngagem echo. Sementara jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek apalagi efek samping. Bisa jadi utik-utik meneh pentile. Pentil tunyukan niku. Matur nuwun Pak operator sound system, muga-muga sound systeme tambah laris. Rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Lanjut niki. Sampai jam 1 subuh. Subuh kan Allah mboten namung geragas tapi kemaruk niku Bu. Mudah-mudahan sampai pun acara tansah beto manfaat maslahah barokah Allahumma. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Sing tesih sugeng dungo, sing pun sedo nggih tetep dungo. Cuma menawi pun sedo, ketika berdoa masih ada kesempatan diijabah, nanging setiap doanya pun boten pikantuk ganjaran. Kenapa pun boten pikantuk ganjaran? Ngendikanipun Kanjeng Nabi jelas, idza matabnu adama inqata'a amaluhu illa min salasin. Sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'ulah. Nawi tiyang kok sampun sedok wafat meninggal dunia terputuslah sedaya amale kecuali tigang perkawis sepindah sadaqah jariyah kaping kalih au ilmin yuntafa'u bih utawi ilmu sing manfaat dan yang ketiga adalah waladun solihun lare-lare sing soleh solehah. Bu pojok sebelah kiri assalamualaikum.
Iya, yang di petengan halo. Iya, masih sadar? Nggih, niki ben mboten ngantuk, yang ngantuk sih nikmat tapi kenangger ngantuk kan kebangeten. Kula badhe nyuwun piterang. Mriki wonten semayu, wonten jamaah yasinan wonten? Jamaah tahlilan wonten? Mugi-mugi saged istiqomah. Hari ini kita salah kaprah. Dumeh onten jamaah yasin, ternyata terkadang ahli waris dumeh wis nanggap grup yasinan, tapi malah sing ditinggal sedora maca yasin. Malah sibuk gawe setori nang WhatsApp lagi yasinan nih guys. Loh, kan dalile cetho. Waladun solihun, dongane lare soleh solehah lah, sing boten putus ngamale kalih tiang-tiang ingkang sampun sumare teng alam barzah. Tapi kalau ahli warisnya tidak baca yasin, berarti kan dalile dadi malik boten awaladin solihin ya daulah, dadi au jamaah yasin solihin ya daulah, au ustadin solihin ya daulah. Nikilah kenging nopo kesadaran warga masyarakat Semayu, kagungan putra putri titipaken teng tahasus, titipaken teng gene Wonosobo ken sami ngaos ken sami ngaji, dalam rangka titipaken kali Pak Kiai minimal dados anak sing saged birrul walidaini, kirim donga kali tiang sepuh. Tapi nek boten ngaos boten ngaji, jangankan maca Al-Qur'an, huruf hijaiyah mono ora paham. Gara-gara mboten ngaos mboten ngaji, orang ngerti huruf hijaiyah, tiang sepuh sedo mboten maca Al-Qur'an sing diwaca buku Yasin. Merga ora iso maca huruf hijaiyah sing diwaca tulisan latine bismillahirrahmanirrahim ya asin. Sebab boten dititipaken Pak Kiai boten padha ngaos. Karo Kiai ora basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati-ati siji badhe ngaji. Ya Allah, sing sepuh aja basa karo sing enom. Kan kudune sinom basa karo sing sepuh, namanya muqtadul hal muqtadul maqom, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Dados sing enom basa karo sing sepuh mengarahkan sing enom, sebab ngaos karo ngaji niku sae. Ning ngarep dhewe. Banter salah sekedap subhanallah niki kembang asli niki ya Allah, berarti jan nanggap mumpuni niki modalnya pirang-pirang. Subhanallah, luar biasa sebackgroundnya oh spesial, terima kasih. Nggih, kula mangkene iki mireng kabar lho saking Bu Lurah kalian panitia ngendikane warga masyarakat Semayu khususnya jamiah Masjid Nurul Huda nimbali dalem niku nenggo sampe 3.5 tahun guys. 3.5 tahun berarti kawitanggane meteng, babaran nganti meteng meneh. Masya Allah, alhamdulillah dinten menika saged sehat panjang yuswa, saged pinanggih lan insya Allah sampai jam 1 subuh kan? Ya mung takon trok aku genah no. Mudah-mudahan boten nonton lalangan 1 pun menapa luhuma. Tenggene kitab Majalisus Tsaniyah dijelasaken, walaupun hari ini kita tidak saling kenal, kula mboten kenal kali jenengan. Jenengannya rasa sok kenal kerenyong. Oh nembe nonton sekelebat nang YouTube jere kenal weh. Tapi senajan tidak saling kenal, jare kitab Majalisus Tsaniyah, teng swarga niku onten agenda khusus untuk bersilaturahim.
dinten Jumat wayahe anak sowan tenggene tiang sepue. Ya Allah, teng swargi niku. Dinten Sabtu kantun tiang sepue ingkang tindak tenggene putra-putrine. Amin Allahumma. Lanjut dinten Ahad. Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah. Masa kuluh Allahu Minggu. Asa kedap iklan rumin alhamdulillah. Niki iklan wedang melumah karo kemurep. Matur nuwun. Sekedap kula tata rumingin. Wedange niki melumah kali kemurep. Matur nuwun sangat alhamdulillah. Lampun werni-werni sangat ditambahi mali niki. Masya Allah berkait dati mumpuni orang jaluk ya diparingi. Matur mbah nuwun sangat subhanallah. Siji loro telu papat. Niki kula ken ceraman apa ken dodol wedang kula niki. Masya Allah. Niki gangsal 6. 6 wedang niki insya Allah tanda makmure Semayu. Mudah-mudahan makmur dunya akhiratipun. Amin Allahumma. Sedelek ngelanjut niki nyambut gawe rebana non sewu penegat pemandan lirak-lirik dene ora ditabuh-tabuh kados niku. Ya ora apa-apa niki grup rebana dari mana? Oh dari tadi. Pinter ngone mangsuli grup rebana dari tadi. Nggih. Saking pesantren pundi? Oh, Al-Asariyah 7. Alhamdulillah jen derek selawatan sampai mangke jam 1 subuh. Niki sampai jam setunggal subuh ikhlas. Ikhlas. Saestu niku tuku aci. Tuku aci diwadahi gelas, mangkat ngaji atine. Nah, kados niku dadi backing vokal. Aja backing soda, meneng-meneng melar. Tuku peci, engko disi sabar. Tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awake lemu anake rolas. Titip-titipaken anake rolas teng pesantren kabeh. Mati Al-Asariyah titipaken teng Tahasus, titipaken geneng Garjo, titipaken teng Nibahalwani, titipaken teng pelosok Kediri mriko, titipaken teng Lirboyo, titipaken teng gene Sidogiri, titipaken teng Sarang kon padha mondok kabeh teng pesantren. Amin Allahumma. Ada. Alhamdulillah niki semangat Al-Asariyah 7 niki karena semangat saya sawer dulu monggo. Nggih. Sami-sami, pinter nggone mangsuli, ora serepot-repot tapi ditambani. Kula seneng nyawer santri. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, santri niku sedang belajar siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Kita mocok solawat gak rausah diringi rebana maun pun indah. Tapi kenapa kok diiringi alat rebana, niki namanya siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Ketimbang bocah podo nom-noman kerenggat-kerenggut dolanan TikTok, kan mending nabi rebana, tambah solawat, mudah-mudahan tambah solawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah, sakit kerasan teng pondok, hasil mako sidana, paring ilmu sing manfaat barokah sumrambah dumateng krolan putra-putri kita sedanten Allahumma. Lanjut nggih Bu. Teng swarga, swarga napa swarga? Teng swarga jebule onten jatah harian khusus untuk bersilaturahim. Dinten Ahad wayahe santri sowan teng gene kiyaine teng swarga niku.
dinten Senin Pak Kiai ingkang tindak tenggene santrine. Mula pangapunten, senajan hari ini kita ngaji tenggene YouTube model Kiai nopo mawon niku teng YouTube onten. Sing penting pulsa kuotane sing go nonton ge onten. Leres, Bu. Tapi senajan saat niki kulon jenengan bebas mau milih Kiai sinten kemon teng YouTube, jangan pernah menyepelekan kali Kiai teng kampung. Walaupun tenggene ta'limul muta'alim dipun jelasaken, kita orang tua dikasih estimasi waktu paling singkat 2 bulan untuk memikirkan secara matang anak kita mau dititipkan ke kiai siapa, ke pondok pesantren yang bagaimana, jauh dekatnya atau tidak, niku hak orang tua untuk memikirkan yang terbaik untuk putra putrine minimal 2 bulan. Tapi senajan milih kiai adalah hak kita, hak prerogatif orang tua, tapi ojo nyepelekaken karo kiai kampung. Soalnya ngapunten, nek ngajine mung sekedar lewat YouTube tapi kok mboten gadah guru teng Semayu mriki. Kuwatire saged nglumantaraken panjenengan mlebet swarga ngajine teng YouTube tapi kanang swarga ngesuk plampang plompong. Kenapa plampang plompong sepindah? Wifi-ne ora nyandak tekan swarga. Yang kedua, teng swarga langka bakul pulsa. Ngebakul pulsane mlebu swarga napa mbotene burung genah. Harus punya kiai kudu duwe guru. Sanat ilmu kudu jelas, sanat ilmu kudu cetok. Soale pangapunten sanget, kula pernah mangkat ngaji radi tersinggung. Tersinggunge kula ngapunten, sakjane niate panitia sae, Pak Mejo ingkang depan panggung saya niku supaya tamu VIP-nya tertib, boten cambruh kali masyarakat umum, meja niku dipun serati. Wonten kiambek-kiambek niku, meja bupati kiambek, meja camat kiambek, meja dan ramil kiambek, meja kapolsek kiambek, meja pak lurah kiambek. Giliran kiai kampung didadosaken setunggal meja, tulisane mak seretet kiai lokal. Kula radi tersinggung. Ya pangapunten niate sae sakjane, tapi nun sewu, aja nyepelekaken karo kiai kampung. Sebab kiai lokal justru tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal, betul? Saged maca turutan mergo kiai lokal, leres. Saged maca Al-Qur'an sebab kiai. Nyong direwangi ngucap lok lokal, ngajar ngucap lokal dok pelit banget, ulang. Kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat, soalnya kita ngerti dongane wudu mergo kiai, iso maca turutan mergo kiai, ngerti syariat Islam mergo kiai, sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Lah bukti nyata niki. Panjenenganipun akhinal kiram bapake Sabik Fauzi, sarung siji-sijine bengati ngepir. Ngelinting mentul-mentul kesok beker motor. Amplope kulo bayarane lebih gede ketimbang amplope pake Sabik Fauzi. Tapi masalah ampuhe dongo, lebih ampuh dongane kiai lokal ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Gede tuh, gak tadi perintah kong keprok barang ini. Loh, jangan nyepelekaken kiai kampung. Senajan kiai kampung mahat-mahat, kadang-kadang ngujudaken donga kenduri. Ki sambang dalan, ni sambang dalan sing jelanggrung ning prapatan Alpatekah. Tapi kiai kampung kagungan sifat ashadur ruh.
Saya ulang, sifatnya kiai kampung asyhadur ruh, sekali donga dongane gampang nyambung teng Gusti Allah. Kenapa kiai kampung sekali donga caket dongane kali Gusti Allah? Sebab antuke mucal ngaos, mboten nate mengharapkan bisyarah bebungah, mboten mengharapkan supaya iso terkenal, mboten kepingin diundang YouTuber, mboten kepingin disoting, bahkan mangkat pengaosan mucal ngaji. Mboten nate sing kepinginan numpak mobil Pajero nggih mboten kersa, ana ora duwe. Kiai kampung, kiai lokal, satu hal sing paling bungah, asal masyarakat kersa salat jamaah teng masjid. Kerso jamaahan, kerso rutinan, kerso selapanan, bungae luar biasa. Leres kiai? Mula saking pun meniko, ojo gampang nyepelekno karo kiai kampung. Sebab justru kiai lokal niku tombak utama teng masyarakat ditongake. Kiai-kiai kita, guru-guru kita, senajan mucale teng kampung, wong guru pokok utama saya, ingkang pertama kali mucal kula ngaos, kula ceramah ke awit umur 8 tahun kelas 3 SD. Ingkang mucal dalam pertama kali niku kiai kampung, Allahu yarham almahfurlah Rama Kiai Marzuki. Adalah kiai kampung yang dari musola satu ke musola yang lain rutinan tiap dinten niku adalah guru kula piyambak. Pramila didongake guru-guru kita sing tesih lain misugeng kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng keluarga kita sedaya para jamaah. Allahumma amin, Allahumma. Walaupun jasate mboten kumpul tapi niate sami, maka nginjing teng akhirat dikumpulaken sareng teng swargi. Allahumma. Tapi kalau jasadnya kumpul niate beda, maka teng akhirat mboten mungkin ruweh niku tepung. Halo. Kula ulang, kula ulang. Senajan jasate kumpul teng dunya, tapi kok niate benten, maka teng akhirat ruweh mboten mungkin saged kumpul. Bukti nyata, Fir'aun kali bojone. Fir'aun ki wong kafir durhaka durjana, tapi punya istri solihahnya luar biasa. Siti Asiyah namanya. Siti A? Siti A? Kalau Siti Aisyah niku garwane Kanjeng, tapi nek Siti Asiyah bojone Fir'aun. Siti Asiyah niku lesane basa kanggo zikir mengesakan asmane Gusti Allah. Satu ketika Siti Asiyah remane rambute saweg disisiri oleh pembantu. Dan ternyata ora sengaja kersane Gusti Allah sisirnya jatuh tenggene lantai. Karena ternyata sisir niku terbuat saking kuningan, nggone dawah niku rada banter muni nek mak klunting. Siti Saroh kaget, Siti Asiyah kaget. Karena Siti Asiyah kaget ngucap tasbih, subhanallah. Sak kaget-kagete wong biasa zikir tetep sing diucap asmane Gusti Allah. Tapi wong kok ora biasa ngaji mboten seneng salat. Ketika piyambake kaget kesandung watu mesti ngucape kasar. Assalamualaikum. Sak lanyah-lanyahe lambene kula ngomong ya ana pakem reme to, Bu. Mosok nggih ngaji ning gone kota santri kok kasar aku lek ngomong. Gara-gara ngucap tasbih, ternyata pembantune laporan karo majikan lanang gini ku Fir'aun. Akhirnya Fir'aun murka besar, Siti Asiyah istrinya sendiri dihukum dengan cara direbus teng panci hidup-hidup. Tapi senajan direbus tetap lesane zikir ngucap asmane Gusti. Yang kita inginkan punya keluarga ya suaminya soleh, istrinya solehah. Kan ngaten nggih, Bu? Itu kepinginan kita orang awam, jangankan kita yang awam. Ternyata keluarga Nabi saja nggih diuji. Keluarga Nabi bukti nyoto, ada keluarga Nabi suaminya soleh, istrinya durhaka. Contohnya Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Lut alaihi salam. Suaminya soleh, istrinya durhaka. Dan ada lagi yang istrinya solehah, suaminya durhaka, keluargane Fir'aun. Fir'aunnya durhaka, istrinya solehah. Tapi yang kita inginkan ya kaya keluargane
Nabi Ibrahim alaihissalam, suaminya soleh, istrinya solehah. Bu, Nabi panjenengan diken milih, kinten-kinten badhe milih keluargane Nabi Nuh, dados keluargane Firaun, apa dados keluargane Ibrahim? Nabi Ibrahim, tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pripun, lanjut mboten? Istrinya papat mboten masalah? Subhanallah, wani kendel-kendel banget ibu-ibu mriki. Tenang, tenang. Siti Saroh garwane Nabi Ibrahim adalah istri pertama. Ternyata Nabi Ibrahim memang istrinya empat. Tapi tenang, bukan karena nafsu, tapi karena perintah saking ngarsane Gusti. Apalagi panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata anggenipun kagungan garwa mboten namung songo, lebih dari sembilan, bukan karena nafsu, tapi karena perintah saking ngarsane Allah. Bukti nyata, contoh, istri kesebelasnya Kanjeng Nabi namanya Siti Saudah. Siti Saudah niku putrinya Raja Somalia ireng, guys. Ya lo nyengecat ireng, ngene guyu ngece banget. Kula tingali panci piyayi wedok ekstrim iki masyaallah glowing. Kulit-kulit skincare sedanten iki. Giliran dalam wong lanang bapak-bapak ya. Kok bungut-bungut kelewus kabeh. Oh, tenang Pak, tenang. Jenengan dibelani karo Kanjeng Nabi asalkan iman lakoni ibadah. Pembelaannya Kanjeng Nabi teng kitab Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8. Ittakhidu as-saudan, hormatilah wong ireng. Loh, wong ireng akeh keunggulane sepindah, keunggulane wong ireng ki tahan lama. Yang kedua anti gores, ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng dek unggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu yo ireng. Lebar kudanan yo ajek ireng. Asalkan iman, ireng pun dibelani karo Kanjeng Nabi. Bukti nyata Siti Saudah putrinya Raja Somalia ireng kulitnya. Bahkan dinikah teng Kanjeng Nabi statusnya rondo tuwo, guys. Rondo tuwo. Cara wite ya wis murag. What is a murag? Murag is a monopos, Bu. Cara tanduran mungkari grantingane tok ngono kuwi. Tapi dinikah teng Kanjeng Nabi karena diperintah kali Allah ken ngangkat derajate kulit ireng sing iman kali Gusti Allah. Demikian Nabi Ibrahim alaihissalam, garwane sekawan bukan karena nafsu tapi karena perintah. Istri pertama Siti Saroh dinikah teng Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim usianya 36 tahun. Siti Saroh cantiknya luar biasa karena beliau dari suku Babilonia. Terkenal wong wedok Babilonia niku wong wedone kaya yune luar biasa. Gede dhuwur lencir kuning irunge mbangir mripate mbelalak kulite putih irunge mincis lambene tipis meringis-meringis ayune persis kaya mumpuni. Ngene guyu kaya ora trima banget kok. Saking cantiknya mbelalake mripate netrane piyayi Babilonia niku termasuk Siti Saroh bola matane sampai biru. Bola matane warnane sampai biru, sami kali wong wadon semayu mriki kan bola mata ijo nek perlu duit. Beda tipis mriko biru kene ijo. Tapi ternyata cantiknya Siti Saroh dinikah teng Nabi Ibrahim alaihissalam sampai puluhan tahun Siti Saroh enggak hamil-hamil, tanggane padha ngrasani kabeh. Jebule wong rasan-rasan mboten namung teng semayu tok. Siti Saroh ben nganti digosipin. Apalagi nang Semayu Masya Allah niki pun padat penduduk. Apa teh bata tembok. Ya Allah ngentut be mantul. Kadang-kadang yonten mawon kok. Tonggo celak lek ngomong kadang nyelek utak. Sengerti-ngerti anak kita nggane pulang tuh nurung bojo-bojo. Ini ngerasani ih prawan tua.
bareng payu rapi sih dirasani. Jarene sekolahi tekan sarjana. Bareng bojo rapi entuke tukang deres. Ya sih dirasani meneh, Bu. Bareng wis rapi, wis entuk jodoh, sih digosipin karo tetangga. Puluhan tahun bojo ra meteng-meteng. Ketara ge sing lanang ora urip. Bareng wis dhe anak bayine nembe babaran, sih dirasani bayine nembe lahir be dirasani. Dening lambene ora mirip bapak. Ki mandan mirip lurah lu kita. Ya lo nun sewu nggih Bu Lurah, sing disinggung Pak Lurah sing pucet Bu Lurah. Guyonan Bu Lurah tenang-tenang. Dados kepala desa memang tanggung jawabnya berat. Hari ini memang jujur mawon, asline niku pengajian setelah pemilu izin dari kepolisian niku rada susah Ibu. Mula beberapa waktu terakhir sebelum lan sesudah pemilu kula niku kathah pengajian ingkang di cancel karena tidak dapat izin dari Polres. Karena ditangleti panitia niki ini siapa mumpuni aduh ora bisa nggih. Jamaah terlalu banyak. Kuwatire niku ada background-background politik di belakang pengajian ngoten niku sehingga nggih kula manut-manut mawon nggih. Niki satu erang-erang kangge kula panjenengan sedaya. Pengajian setelah pemilu memang ada yang bahagia sampai terharu, tapi ada juga yang ngempet malu nganti ndase ngelu. Ya ndak masalah namanya pertandingan, perlombaan yo ana sing kalah, ana sing menang. Menang dudu ukurane mulya, kalah dudu ukurane ino. Yang terpenting masyarakat niku paham, wong kita niki wong pun dewasa kok. Kita niki masyarakat pun saged menilai bahwa beda pilihan itu hal wajar. Tenang Pak Lurah, Pak Lurah ingkang pun dipiantone pun. Oh ingkang ngagem jas. Subhanallah ngagem jas nganggo sarung. Kula mangke niki mriksani langsung selamat ya Lurah apa pengantin sunat. Anu ngapurane ya Lur. Tenang mawon Pak Lurah. Saya tidak ada background partai politik di belakang saya. Justru kula ceramah niku adalah bagaimana setelah pemilu kita ya guyub rukune kaya sedia kala malih. Senajan benten pilihan, beda pilihan niku hal wajar kok. Jangankan masyarakat sekorat Indonesia, wong klopo setundun mun ra kembar kabeh, wonten sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, parah malih klopo ngrebudeg. Ya Allah. Niku kelapa. Ini tetangga saya malah suami istri beda pilihan. Suaminya milih Prabroro. Istrinya milih Jangkar. Loh, niki kan ngangge inisial kula. Buatan nama aslinya. Berarti kan tidak sama sekali kula memihak salah satunya ataupun yang lain. Suaminya milih Prabroro. Istrinya milih Jangkar, tapi alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Gak masalah kan? Maka beda pilihan itu hal wajar. Soalnya maaf-maaf, dari sejak zaman dulu memang pemilu Indonesia niku non sewune gak wajar. Kenapa gak wajar? Nyatane tanggene Semayu onten maun sing gelem namponi amplop serangan Fajar. Pinter nggone jawab, mumpuni aku kan orang jaluk. Wong tiba-tiba amplope teko dhewe. Mosok suketeki ning tengah bulak ana rejeki malah ditolak. Lho nun sewu, amplop serangan Fajar bukan rejeki tapi duit setan. Duit setan. Sebab ternyata namanya amplop serangan Fajar dikategorikan duit suap alias uang sogokan. Uang sogokan, duit suap, ataupun amplop serangan Fajar
adalah memuluskan perjalanan sang pemberi amplop untuk menggoyahkan prinsip orang lain. Contohnya itu, jenengan kagungan pilihan, isti sholat istiqoroi nganti, pun mantep milih pemimpin. Tapi tiba-tiba datanglah amplop serangan fajar, akhirnya jenengan dadi goyah, sing mau nende prinsip milih A, tapi gara-gara anak amplop sakang pemilih calon pemimpin B, akhirnya jenengan goyah. Maka duit serangan fajar dikategorikan uang suap atau uang sogokan. Paham nggih, Bu? Lah kula tanglet seniki kok aja gugupen dikeproki. Menurung rampung iki nglepeki darah bae. Berarti uang amplop serangan fajar duit sogokan apa sanes? Sogokan. Duit serangan fajar duit suap apa sanes? Padahal ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyogok lan sing disogok, kabeh dua-duanya manggon nang neraka. Nang neraka, engko dhisik aja keprok. Menurung rampung ki nyong. Halo. Halo. Berarti uang sogokan, uang suap, nun sewu, Bu. Niki dua-duanya yang disogok ataupun yang nyogok, kabeh manggone teng neraka. Nyong takon maning niki, berarti sing nyokok lan sing disokok dosa napa mboten? Mboten. Loh, ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyokok lan disokok mlebu neraka, dadi ora dosa tapi langsung mlebu neraka. Ora mung dosa tok maning, bablasan kuwi jalur undangan prestasi. Boblasan mlebet teng neraka, na'udzubillahi min. Bapake lagi karo nyekelin tondo. Sebab anu lagi di ala niku malah pakaji niku. Karo udut lepas. Kaya kaya wingi amplop wis kadung go tuku sate. Begini. Mangan barang haram sedikit ataupun banyak, sengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keselomot tegesan. Halo? Ibu tahu tegesan enggak? Puntung rokok. Seorang mereka puntung rokok apa? Sami? Leres nggih, Pak? Sing biasa ngeses udut kan piyai kakung. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keslomo tegesan, mesti onten bekase. Maka saumpami jenengan hari ini sing nampak amplop serangan fajar, sogokan suap, sampai duit wuwuran pilihan kades, ngesuk ketika Pak Banser pun mangsuli, nginjing ketika panjenengan kok diparingi, jenengan ngucap, Pak, bukan nyong sok suci, tapi kulon pun gak ada prinsip. Nun sewu sanget niki nggih, duit-duit niki monggo wangsulaken kali sing kagungan. Matur mawon berikan saja kepada anak yatim, sekaligus bocah yatim melakon dongakna, mudah-mudahan dadi kobul dongane ngone nyalon pemimpin. Hari ini saya punya prinsip sendiri. Terus nggih pangapunten sanget, kula mboten saged nampi niki bisaroh amplop bebungah, terus monggo silahkan panjenengan aturaken kalih sing kagungan. Bapake ngucap pola ngaing. Mriki mboten wonten basa ngaing, wontene teng wonten. Wonten jebule ngaing tekan mriki basane nggih. Sajane ngaing niku artine boro-boro. Tapi saking mboten percayane, Allah ngaing. Niku saking mboten percayane, soalnya barang-barang mboten nonton saksine. Maka nuwun sewu hari ini saya sampaikan beda pilihan itu hal wajar, tapi yo duren-duren, roti-roti. Yang kemarin ya kemarin, sing saiki yo saiki. Beda pilihan niku hal wajar sebab menang dudu ukurane mulya, kalah duduk ukurane ino. Wonten lagune niku. Lamun menungso dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan,
Uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan. Oh ya, apa-apa persiapan. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning pangeran. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Bareng disawer munine tambah banter nggih Bu nggih. Ya Allah, sawer meneh, sawer meneh. Ditiliki dhisik aku lek nyawer piru. Kelas aku nyawer 1000 yo ora pantes. Wong amplope aku karo gaji Pak Lurah yo gedhe amplopku sepanggung kok. Matur nuwun sangat ngiringi sampai jam 1.30 subuh. Maksudnya sampai jam 1.30 subuh? Estu niku? Ibune kuat? Telung jam setengah kuat? Bapak-bapak sanggup? Oh, bapak sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa dan sambat manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Jasate kumpul tapi niate beto, sesuk tenggene akhirat ruweh mboten mungkin kumpul. Mula saking pun menika hari ini birrul walidaini, dongake sing samimpun sumareteng alam barzah, sekaligus niki nyambut datangnya bulan suci Ramadan, sasi Sya'ban niki kita saweg nyiram. Wingi Rajab pun nandur, Sya'ban niki nyiram, maka supaya Ramadan panen, maka mumpung tesi disirami, kagungan salah ataupun tidak punya salah, maka kedah jaluk ngapura. Mula kula mireng kabar adat menawi daerah Wonosobo Temanggung niku wonten punggahan. Leres nggih? Dan niki kula saestu lagi cerita plat kedu, plat kedu. Prorejo Wonosobo Temanggung lajeng daerah Magelang niku wonten sing diwastani punggahan. Leres nggih? Mriki Wonosobo pun mboten nonton. Tes yonten, onten sing boten. Punggahan niki ngeten. Menawi teng daerah Paraan contoh, teng daerah Paraan. Temanggung. Wonosobo boten nonten. Niki saweg cerita teh saestu lho niki tenanan. Kula boten badhe bahas masalah privacy ne kula. Soale wingi onten sing ngucap, anu ora payu ya sing dibahas awake dheweke kuwi, Bu. No, niki saestu kula cerita. Para wali zamane para wali kinyung serius banget kinyung nek ceramah ki apa meneh nek alis e klus nyeleng kirut kados niki iki pun serius banget iki para wali biyen niku pernah damel satu adat diwastani punggahan ning punggahan teng daerah plat kedu nggih niku plat AA niku rada unik dan masih sampai hari ini beberapa masyarakat tesi megang nggih pun menika malam badhe mlebet Ramadan niku masyarakat kendamel kue namanya kue apem. Nggih. Asing sepuh-sepuh kadose paham, mungkin teng Wonosobo mriki pun mulai ical. Kue apem niki para wali paring pirsa sedurunge masuk Ramadan padha njaluk ngapura-ngapuranan. Lah masyarakate takon, lho kok gawe apem? Ternyata saking cerdase para wali antuke mengislamkan sedaya warga masyarakat wonten ing Pulau Jawa. Ternyata apem dari huruf hijaiyah bahasa Arab geniku afwan. Afwan niku saling maaf memaafkan. Gara-gara wong Jawa susah lesane ngucap afwan dadi afem. Jadi didamelah kue apem supaya apem-apeman. Apem-apeman niku nopo ngapura-ngapuranan. Soale ternyata tenggene kitab Adzkarun Nawawi di dalam hadis qudsi
Gusti Allah ngendikaaken ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar. Eh menungso hambaku, nek sampean kok gawe salah rino kelawan bengi, asalkan istighfare tenanan, jaluk ngapurane tenanan, maka dosa apa bae tanpa tedeng aling-aling tak ngapurani ngendikane Gusti. Setan krungu kados niku terus kejang-kejang. Cara Cilacap kejang-kejang niku kelabakan. Cara mriki napa? Sami. Kelabakan. Onten malih tenggen kula sing mastani ngededer. Ngededer niku pingsan ora sadar tapi tangane sobah ngenten iki, Bu. Niku ngededer. Dalem? Nrojot. Ndrojot. Ndrojot. Nek kelenger kan pingsan, berarti setelah tidak sadarkan diri ora obah niku kelenger. Tapi nek klejet-klejet, kecet-kecet, ndrojot, enggededer, enggak sadar tapi awake si obah. Niku cara mriki ndrojot. Oke kalau begitu. Ketika Gusti Allah ngendikaken ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar, sampean gawe sarino kelawan wengi kok nggone istighfar tenanan, maka sampean dosane tak ngapurani tanpa tedeng aling-aling setan terus pada ndrojot. Bareng setan yang ndrojot pada kandhan, setan yang satu ngomong kepada setan liyane. Liane karo lainnya dadi liane. Tapi api gue liane. Setan yang satu ngomong kepada setan liane. Ge anu yo setan. Setelah aku berpikir dan saya mawas diri, ternyata kita dadi setan serba salah ya yu. Neng apa sih? Kan kita wis maring samsat wingi. Wis gawe SIM, surat izin menggoda menungso. Wis ditanda tangani nang satlantase. Barengnya wis modal kayak moprol-moprol. Sira kago sikil-sikil, kago sira bebek keger, adus keriget bati, itu lagi setega bati. Ya la wingi Gusti Allah kok ngendikan jarene anger menungsa gawe salah nek istighfar tenan nanti ngapurani lah. Ya sia-sia kene kita nggone goda menungsa. Anger kayak carane lah nyontak pensiun gode dadi setan. Ternyata film preman pensiun ora mung preman rock, setan kepingin pensiun, Bu. Lah gimana enggak kepingin pensiun? Hari ini manusia kelakuannya lebih kecil ketimbang setan. Bukti nyata, wingi tang Mertoyudan salah satunya setengah tahun yang lalu. Ada anak kandung tega membunuh ayah, ibu, dan kakak perempuannya. Maaf, saya cerita bukan untuk dicontoh, tapi untuk pelajaran kemawon. Gini ku, anak kandungnya meracun keluarga. Sedoyo keluarganya diracun. Selama meracun bapak, ibu, dan kakak perempuannya, ngakune kena bisikane setan. Setan manis nih disalahna ya Allah. Padahal Bu, saya belum pernah tahu wonten riwayat anak setan tega membunuh ibu setan orang anak. Berarti saat niki memang menungsane lebih keji ketimbang setan. Kemarin pas Garut Jawa Barat gempa bumi, kan satu lempengan kerak bumi niku seluruh jalure kerak bumi ini Cilacap. Terus Garut gempa bumi sing kerasane meniku teng Cilacap. Lah kaleres kula niki mangkroya, kroyane caket Adipala, terus memang caket kali pantai selatan. Tapi walaupun kula caket pantai selatan tenang mawon, kula niki bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Oponakane ya sih dulur kentel yang ger nyoponakane Nyi Roro Kidul yang esuk lah Nyi Roro Kidul teka cak jilbaban ben gone nganggo seragam ijo-ijo kaya muslimat NU. Dan ternyata pas lagi gempa bumi di Desa Doplang, Kecamatan Adipala, Kabupaten Cilacap, niku wonten tiyang sunatan, tapi nanggap hajatane niku nanggap ebek. Tahu ebek enggak? Niku lo jaran kepang. Cara mriki napa?
embleg. Embleg. Ebek karo embleg hampir sami nggih. Embleg niku lha sing numpak jalan kepang sing numpak terus kesurupan. Terus mangani beling jalan di atas bara api cara mereka embleg. Kan nonton lagu nih niku. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, kuda naik oh apa sih? Oh iya, nggih ngapunten Bu lali nggih memper wong aku ora biasa mendem. Aku direwangi. Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda tapi kuda bohong namanya kuda lumping. Ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Ora katokan. Ono sing gawe-gawe mawon ya Allah. Kesurupan ora katokan gara-gara kesurupan setan. Akhirnya pas lagi mendem kan ditabui pong deng pong pur pong. Jenengan kan sering meriksa nih kalau teng YouTube. Neng aku ora pernah nonton aku. Pernah kalau nonton sepisan ya Allah aku guyu kemekelen. Aku batin ya Allah kok jeruk mangan jeruk. Terus orang tak tonton mana. Pas lagi ditabui ono gempa bumi iku emblek ora kroso. Nah kepripun arep kroso karo mendem punggung. Ternyata nonton tukang deres, tahu tukang deres enggak? Tukang sadap gula aren nih kok. Tukang sadape tenginggil wit klopo meriksani pantai Sodong niku tiba-tiba airnya surut. Lah aneh niku urung wayahe surut kok surut. Dipikirnya langsung tsunami lebar gempa bumi. Akhirnya piyambake mandap saki wit klopo melayu arah ngalor karo bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Lemblek sing lagi mendem melu melayu. Loh, jarene emblek mendem kan kesurupan setan. Loh, kok krungu tsunami melayu? Berarti ternyata setan wedi karo tsunami. Loh, artinya begini, Bu. Karo tsunami mawon wedi, berarti ternyata ketika Gusti Allah ngendikaken teng hadis qudsi ya ibadi innakum alladzina tuhtiuna bilaili wan nahar, sampame sampean kok gawe salah gawe dosa asalkan istighfar tenanan tanpa tede ngaling-aling tek ngapurani dosane sampean tante san setane langsung ndrojot arep pensiun tapi raja setan terus tuh. Raja setan metu ngeniku iblis. Iblis ngucap karo kanca-kancane setan. Iblis ngene bilang begini, wargaku setan kabeh. Yen jenengan rasa tersinggung to, Bu. Lho ngapunten sangat nun sewu. Kadang-kadang mubaligh niku ya kadang dadi ustad, kadang dadi kiai, kadang ya dadi setan. Rajane setan ngucap, wargaku setan kabeh. Nek sampean wis dilantik dadi setan ya sing temenan gone dadi setan aja setan-setanan. Setan temenanan kok. Wis duite bentoke akeh. Nek sampean kuatir menungsa njaluk ngapura di ngapurani, aku punya cara. Bagaimana menungsa gone njaluk ngapura, ngapurane ora ditampan nang Gusti Allah, istighfare pun ora ditampan nang Gusti Allah. Caranya adalah taghofaro. Saya ulang, taghofaro jaluk ngapura tapi pura-pura. Kok pura-pura cara mriki napa? Kok ngapusi? Dalam etok-etok. Sekedap etok-etok napa etok-etok? Oh, warna sapa etok-etok. Nek cilacap etok-etok. Sami, pada baik. Sami mamun. Ya Allah. Nanti Wonosobo selo mertoniku tesi caket Banjarnegaraan sih, nggih.
Terus mereka bahasannya tesi mandan ngapak, etok-etok. Ternyata Tago Faro jaluk ngapura tapi etok-etok. Napa wonten tiyang jaluk ngapura etok-etok? Akeh termasuk sing lagi ngomong. Loh nggih, menungso niki banyak yang enggak sadar diri dan enggak tahu diri loh. Bapake ahli ibadah, tapi dilalah anaknya nakal. Bapake lek jaluk ngapura karo Gusti Allah ngeten. Ya Allah. Kurang apa kudu dadi wong ladang. Salat jamaah ora pernah ketinggalan. Sholat Jumat yo arang-arang. Lah kan seminggu sepisan. Berarti kan arang-arang. Sholat Jumat arang-arang. Baca Al-Quran yo ora pernah ketinggalan. Ya Allah tu anak nakal kora karu-karuan. Wingi duit kon bayar SPP melanggo tuku kendul. Ya Allah, nyong aling ibadah dereng anakku nakal. Nyong salah apa? Nyong dosa apa? Niku Tago Faro niku. Jaluk ngapura tapi etok-etok sombong amat mawi takon nyong salah apa? Maring Gusti Allah ketakon nyong dosa apa? Sombong amat tapi ora krasa ngene dadi menungsa. Mula Kanjeng Nabi anggenipun damel Sayyidul Istighfar di dalam kalimatnya penghambaan diri kali Gusti Allah. Ya Allah, kula ibadah nganggo nikmate panjenengan, kula gawe dosa pun ngangge nikmate panjenengan. Ternyata kita ngibadah niku ngangge nikmate Gusti Allah. Panjenengan ngaos, ngaos niku ngibadah mboten? Ibadah. Jenengan saged mriksani kula nganggo nikmate Gusti. Saged mriksani Al-Qur'an mergo nikmate Gusti. Cuma ngadeg gone salat mergo nikmate Gusti. Saged ambekan nafas pun nganggo nikmate Gusti. Ibadah ngangge nikmate Gusti Allah. Kita gawe dosa nganggo nikmate Gusti Allah. Gosip ngrasani gone ngecomprang bae kaya kenal pot bocor. Jangankan tonggo tepali, Bu. Mumpuni kabeh iki dari ujung kaki sampai ujung tu kaget mau dirasani nyung krungu. Men ora apa-apa nyung krungu tok. Batin tok ora apa-apa nggo tambahin pahalane nyung. Nanti ngrasani ben nganggo nikmate Gusti. Saged mriksani dadi ngrasani kuwi nganggo nikmate Gusti Allah. Nganggo tenaga nggone ngrasani nganggo nikmate Gusti Allah. Sampai nyolong wedhus etawa, tau wedhus etawa enggak? Niko lo anu kambing sing gede nih kados Jawa randu nih kok. Sing ditariki susu nih. Oke ditariki susu nih. Di apa? Ya jadi peres lah. Diperah. Diperah susu nih kan pedusnya ageng nih kudus etawa. Lo kok digendong dewe nang malinge? Kuat nih ku. Berarti kuat nyolong pedus etawa. Berarti nganggo nikmate Gusti. Lo ketika njaluk ngapura kok. Aku salah apa? Aku dosa apa? Ki sombong nih. Mboten ngakoni dosane. Padahal kita ibadah ngangge nikmate Gusti Allah gawe dosa pun nganggo nikmate Gusti. Maka memang ketika kepingin lulus jadi hambanya Allah yang sesungguhnya, maka kula panjenengan sedoyo. Antuke sekolah kudu sing temenanan. Ketika kepingin lulus kudu nderek ujian. Bisa nderek ujian karena sekolah. Sekolahnya pinter, maka ujiannya garape bener, lulus. Jadi hambanya Allah. Kita ini lagi sekolah. Ngaji kita, puasa kita, zakat kita, sodako kita, biayani anak kita, nggone pada sekolah ngaji. Niki namanya lagi sekolah. Sholat jamaah, rutinan ngaji, niki namanya lagi lagi sekolah. Kalau sekolahnya pinter, kelakuannya bener, garap ujiannya saged. Karena ujiannya pinter nggone garap, lulus. Jadi hambanya Gusti Allah. Ini ngake menungso kejadian. Sholat babar pelotas pengajian radoyan. Isine gosip ngerasani wonge pelit medit berdidil bahil kucereng jelantir kayu pilku danil. Aku bareng deweke kena musibah. Dae ngucap, ya Allah. Paringono kuat kula nggone nglakoni ujian. Sapa sing uji? Sekolah ora ujian e. Tago Faro, jaluk ngapura tapi etok. Etok-etok niku apa menelek lagi bodho Idul Fitri wake wong etok-etok. Anu Pak Lurah lu kita
ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan kula saumpami kula nggone srawung kali njenengan kathah luputen nggih njaluk ngapunten nggih saumpami saumpami niku barang urung dilakoni saumpami niku kegiatan wong lamun andai kata jikalau ibaratnya saumpama kuwi nu pegawene wong lamun. Wong lamun kuwi nu barang urung dilakoni nu njaluk ngapura saumpami kalau kata lu putih, kalau jaluk ngapunten, tahu faru nih, jaluk ngapura, tapi etok, apa meleh, dume konco kental, lebar salat Idul Fitri, ketemu konco, kang, kosong-kosong. Kosong-kosong. Lagi sing ana ucapane, saumpami aku akeh luputin jaluk ngapura, wis tak gofaro ke bujuk setan. Kok ketemu kocok, kosong-kosong. Kerajaane setan gue malah. Tak gofaro jaluk ngapura tapi etok. Makan jaluk ngapura kita siasatin, jaluk ngapura wis saya sangat. Tapi jangan sampai kita minta maaf, tapi malah mboten di ngapura nih kali Gusti Allah. Hanya gara-gara kita kebujuk setan. Maka jaluk ngapura, bahasa saumpami dijauhkan terlebih dahulu, supaya kita menghindari bujuk rayu neng setan. Amin Allahumma. Lanjut mboten iki? Sampai jam setunggal subuh? Subhanallah, munggah setengah sepuluh mudune jam siji subuh. Aku tidak bisa membayangkan ki amplope dawane kaya ngapa. Mboten-mboten maksude sing dawa ngamal pahalane. Amin Allahumma. Shalu ala Nabi Muhammad. Jadi yang pertama kula panjenengan sedaya bulan Sya'ban niki adalah wayahe nyiram. Nyiram niki kok kagungan salah njaluk ngapunten kali tangga tepalih. Kali keluarga, kali konco. Syukur-syukur pancenan sedoyo. Loh, kok pada nganggo jaket pada nyang pundi? Ih, lo jatang ngaji nanti jam siji, yuk sartina. Niki dari rampung. Gene nandur, gone nyiram, sing temenanan. Jangankan kita minta maaf, ada aturannya. Kita masuk kamar mandi mau nonton adabe. Kita keluar kamar mandi nonton adabe. Masuk rumah onten ngilmune sampai nikah yono tata carane onten aturannya wis rasa haho bae. Kaya kayane jenengan niku nderek seneng bahagia nggih Bu nggih. Mirang kabar wis ora dadi prawan tua maning mumpun. Nggih senajan prano mboten prawan tua tapi kan urung dilakoni Bu. Dados niki prawan mepet. Mau likur tahun ini pun mepet sangat niki. Nggih wis ora rasa dibahas maning kowe. Mancing-mancing mawon jenengan. Nikah ono ilmune sampai tilik wong sakit mau nonton adabe masih tenggene kitab majali susania tilik wong sakit niku wonten aturan dalam rangka napa kita nyiram mupuk ngene seduluran sampai-sampai tilik wong meriang yang pertama adabnya adalah mendoakan supaya cepat sembuh. Dongakakan supaya cepet man, mantun. Hari ini maaf nun saya ibu sangat wong tilik wong sakit niku kudu dadar adol entuk disit, adol bebek harus lebar panen. Selangger tilik boten nyangking tanggane gosip. Tilik wong sakit orang amplop jangan kan tanggane, sing sakit memilu rasani. Ya Allah, ya Rahman. Rasane kayak kita menurah karu-karuan. Ya Allah, tidak boleh wong meriang rasane orang gena. Ngadek sedela, dengkule kenceng, kempole mandeng. Ya Allah, tapi alhamdulillah. Yang meriang jebule ke sing tilik, ya Allah. Kepenai wingi, Kiai Sobik Fauji. Kalau lurah lu kita gelem tiliknya malah bareng-bareng rantang runtung wong loro ya. Kiai Subik alhamdulillah. Lah wong tua ngomongnya angel. Ternyata malah Kiai Subik.
tilik ngene karo nyangking buntelan kresek. Kejajal langgar kiai tilik wong meriang anu kresek isine apa? Renti bukak niki mbak gula kopi teh ya Allah ya Rahman. Jere kiai tapi ora pengertian. Lah wong nyang bemriange mriang setruk kon medang kopi. Tapi pernah kae lurah lu kito. Ora nyangking tapi ngamplop. Jajal langgar lurah ngamplop wong mriang isine pira kowe jajal amplope dibuek disit. Mereng dibukak teng putune ngucap niki barong pule buya Allah. Jerene lurah bengkoke hamba. Delik wong mriang enggane 20 ya. Jebule dadi lurah melarat ya. Dari sinilah akhirnya wong tilik niku membiasakan dan mengharuskan kepada diri sendiri tilik ya kudu nyangking. Padahal jare kitab Majalis Susaniyah tilik wong sakit cukup mendoakan supaya cepat sembuh. Tapi ngesuk tilik bareng orang gawa rasa ngomong jare mumpuni ora apa-apa aja. Yang dikirani kiai ora patut. Niki ngendikane kitab Majalis Susaniyah. Pramila ngeten niki modele. Wong sakit niku kerawan 4 malaikat. Malaikat yang pertama diutus oleh Gusti Allah nyabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wacae Bu. Nyong direwangi ucap cet cetok pe pelit banget. Ulang. Malaikate diutus nyabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wacae Bu. Yang kedua malaikatnya diutus nyabut daya kekuatan. Itulah kenapa wong mriyang badane lem. Yang ketiga malaikatnya diutus ke nyabut indera perasanya. Itulah kenapa wong mriyang ora doyan ora doyan mangan. Oke waras langka sinawani panganan. Wong mriyang kabe-kabe nawani sate ya. Repangan sate ya. Apa sing kepenak dilek ya mangan gole sing ana kokoe ya. Ya. Boe kelengkeng keranggur ya. Apa tak cetik na ya tak cet-cet nang koyo tak cet. Sing nganti dicetik-cetik na, dicet-cet na. Napa sih dicetik na ta mriki? Dalam krungu dadi dicekek na. Cekek na. Cekek. Cenggon kula cetik kena. Ta mriki cetek kena. Iya. Agi mriyang kabeh-kabeh namani panganan lagi waras ora ana sing kemutan. Padahal wong mriyang ora doyan karena dicabut indra perasane. Tapi yang paling istimewa yang sakit kok iman karo Gusti Allah. Diparingi sakit sabar, kona'ah, tambah getol zikire. Maka ternyata Gusti Allah ngutus malaikat si nomor sekawan. Mencabut segala dosa-dosane. Amin Allahumma. Bu, dicabut dosa-dosane. Seneng apa mboten? Seneng, tapi kan meriang. Mesti ini mau meriang, ngarep wudhu mawon yo rasane gigil. Ibaratnya jenengan lah bu, ya Allah. Tumbas TV mereknya sungsang. Lah, kan buatan dadi sponsor teng pengajian niki. Ora kena disebut, dadi sponsor ora. Buatan saged disebut mereknya TV ini sungsang. Tipis banget modele, 27 inch ambane. Tapi mripate beleken. Nikmat apa buatan? Tumbas sofa regane 14 juta. Tapi bokongnya wudunan. Nikmat apa mboten? Wong mriyang sing iman karo Gusti Allah dicabut dosane. Tapi kan mriyang mestine salate kurang khusyuk. Salate kurang tumak ninah. Maka ternyata yang ikhtiar usaha kepingin mantun. Maka Gusti Allah mengembalikan 4 malaikat. Malaikat yang pertama
Ken mangsulaken saya Pak Suryane, itulah kenapa wong mriyang wajahe kok empun mulai beger niku diwastani cepet mantune, maune pucet wajah abang malih diwastani beger cara ngen kula. Sami kali mriki. Barang pun beger malaikat yang kedah diutus mangsulaken daya kekuatane, nek wis beger biasane terus bergas. Beger bergas yang ketiga malaikat diutus mangsulaken indra perasane. Beger bergas wis labu waras biasane mangane gragas. Cara Cilacap diarani kemaruk. Sami kali mriki. Lah, tapi malaikat si nomor sekawan boten diperintah-perintah. Malah nganti malaikate tanglet kali Gusti Allah, ya Allah. Kok kula mboten diperintah dhewekan? Lah kepriye sih? Kula nyekel dosane wong sing iman. Lah niki kan wingi lagi duji sakit malah tambah imane. Kula ngen nyabut dosane, lah niki dosane nggih napa? Aja dibalekna. Jebule kowe bareng diuji sakit malah tambah imane, tapi dosane buang kana maring tengah segara. Oh nggih, sedika dawuh, dawuh, dawuh Gusti tenanan, malaikate gawa dosane wong sing iman dibuang teng tengah segara. Itulah kenapa air laut rasanya asin. Kenapa air laut rasanya asin? Karena yang manis adalah calon suami saya. Sekali-kali mandan nyerempet. Yang kedua, tilik wong sakit ndongakaken supaya cepat sembuh dan ngasih motivasi sama sing nunggoni, ahli warise terutama Bu. Tiang nunggoni wong sakit iku mboten namung mental, tapi duit ente kakek pamaningan meriang-meriang tua, ya Allah. Nembe mules pe jaluk digaringi gede. Jentengnya pirang-pirang lan jenengan sing tilik kepada ngucap ge, sing sabar ya Sartina, ya Allah Sartina. Jenengan dadi mantu ku gemati banget karo mertua ku. Insyaallah tilik ngangkat derajate sampean genah ngurmati wong tua kudu sabar, kudu dawa ususe. Kena tambah tua tambah rewel. Kadang-kadang wong tua tambah bawel dadi jenengan nggone ngurmati aja karo ngomel-ngomel. Pancen ini ya dipikir-pikir ya. Ngurmati bocah rewel-rewel sing nyenengi, bocah nangis bingung ngucap mana giginya. Mana giginya? Bocah nyengir gawe seneng. Ya anger ngrumati wong tua rewel, mana giginya? Mana giginya? Sesemayu bubar kabeh nggone nyengir kembar karo mak lampir. Sing sabar, sing konaah, sing nrimo ing pandum dikasih semangat. Dan yang ketiga, tilik wong sakit supaya kok panjenengan nggone tilik sesuai dengan aturan. Sing sakit kompun parah atau nunggoni tiang sepuh, meriangin pun meriang sepuh, maka jangan nunggu warisan, tapi silahkan nunggu wasiate. Aja nunggu warisan nih. Maka aku ngambekane klokor-klokor, anak ladang nyiapna sertifikat. Maka aku ngucap, ya Allah man. Ayo ke wong anggar istua, ya Allah, usrati rahmaning nang anak kape, ya Allah. Mulanya ke, yang rasa-rasanya kumpulkan itu serah pati suwe. Mulanya kaya tanah sing nang sebelah Ustaz Subik. Kaya tanah bagiannya ku anak barep sing nomor siji. Sing nomor loro, insya Allah oleh sawah nang sebelah bengkoke lurahe. Lah sing nomor telu, insya Allah bontotan ragile bisa nganggoni umahku kene setanah tanah sebab sing ragil kok malah gelem ngrumati nyong, mulane bisa nganggoni umahku kene setanah tanah nah ya kok rasane sora karo-karuan banget kayak gitu. Mulane nyong wingi arep pengajian nekani mumpuni malah ora bisa ngunjungi soalnya ketmu nganggo katrok angel banget tinggo. Bisa ini nganggo katok angel tinggo. Ini katokan bolongan si tinggo siki loro. Pantesan keserimpung, serimpung bae ya. Jenengan guyung guyu apa? Mirip-mirip. Niku kula nggone belajar kawit kelas 3 SD niku. Kawit kula umur 8 tahun wis belajar suara kaki-kaki nini-nini. Lebih kadang-kadang teng bapake kulo, kulo nggih Herman banget kayak gue. Bapake kulo kan sing mulangi kulo ceramah kali kiai nek kulo. Lah ngerti-ngerti anake besi cilik rabi diurung payu. Melakon tiru-tiru serane kaki-kaki.
tapi nggih mboten napa-napa jebule nggih. Berjuang mien panene seniki. Lah kula ngene belajar nanti dikamplengi tang bapake kula, Bu. Tapi lah nanti dikamplengi mien panene siki. Nah seniki tiru-tiru suara kaki-kaki anu kepenak gampang banget gaya-gaya. Oh, mulai anggar istua ada ditunggu warisannya tapi wasiat kenyong tak ngomong alhamdulillah anak kenyong telu sukses jadi wong kape langkasin jadi cempe sing barep nomor siji alhamdulillah nanggone desa Semayu bisa jadi lurah lu kito kae. Nyong ora nganggo pak ya ora apa-apa kan nyong dadi biyunge toke-toke Bu. Kelu kito kae anak barep nyong kelu kito. Anu priatine gelem dadi lurah mulane siki jabatane dadi 8 tahun ya kowe. Nomor loro sing nang Medan alhamdulillah anak nyong dadi sentara. Abang tak ngomongnya angel, rasa dipaido agak ngalang-ngalang nak ngomong. Nomor telu sing bontot, alhamdulillah. Nang Jakarta bisa jadi bos rongsok. Iyalah pada-pada rongsok, wong anu bos. Lunga kaci gara-gara ngumpul-ngumpul lah rongsok. Kaya nakin yang bisa nih sukses. Saben sholat maghrib nyong ini jadi biyung. Kaya hadiah pate kaping 40 ji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ping 40 ji. Niku wasiat niku. Hadiah Fatihah ping 40 ji. Malah sing nangis bocah santri. Krungu bismillahirrahmanirrahim. Nunggu wasiate aja nunggu-nunggu warisane. Soalnya kadang terjadi teng masyarakat tilik wong sakit bali ning gosip. Wis tilik sartina iu wis Bu ya Allah. Jebule golek mriyang nemen bang. Aku tilik maring omahe, nang omahe wis langka. Jebule tekan rumah sakit wingi Bu ya Allah akhirnya sore banget tilik maring rumah sakit ya Allah. Ambekane sekelok-kelok-kelok Bu. Lah ngono ambekan iki sangel banget mulane nggone ambekan nganggo patok sing nang cangkem kae lho Bu. Ya Allah, tak pikir-pikir tak rasa-rasa yang melas banget karo Sartina, tapi kaya kaine sih Sartina ora kuat suwe kae. Nek ora dina setu ya minggu. Nek jenengan guyu berarti nang kene pada bae umumnya kaya gue. Ndong ngakaken wong cepet mati, ora mung makruh tapi haram hukume. Suladab banget niku. Ndongakna wong cepet mati suladab tapi haram. Kenapa haram? Lho, ana lagu kok ora ketemu prawane tak enteni. Jeneng lagu salah kaprah banget ke. Seluput barute ke luput barute. Kenapa lho? Ora ketemu prawane tak enteni randane berarti kan ada dua opsi. Pertama ndongakaken supaya suami istri niku cepet cerai. Ora ketemu prawane tak enteni randane berarti ndongakaken sing lanang cepet mati. Iku ndongakaken wong cepet mati jan mboten namung makruh tapi haram hukume mulane nek tilik wong sakit aja ngucape kene kok dina setu ya minggu kae genuk jan kebablasan dingine kersa kowe. Jan sing guyon kulina berarti. anu ngomong-ngomong jam pinten iki jam pinten? Jamitan? Jam 10 ya Allah ngapuran ibu, matanya nyurah picek ya Bu. Tak kok ini bener-bener kok yuk mulai ngapus si bocah cilik jenengan. Jam 11. Bukan kalau minggat jam 9 langkung 20 menit Bu. Dan ini pun jam 11 kurang 10 menit. Insya Allah pun cukup nih kige. Jalan dereng cukup? Nanggap dewek. Kulo niki nggih ngajine pun dangu sanget kok niki wau gasik kulo ngene minggah karena memang kulo matur kali panitia jatah kulo ngaji niku rata-rata kulo 2 jam. Rata-rata niku, tapi kulo seniki gak ada pakem. Naik jam 9 malam, turun jam 11 malam.
diunggahna setengah 10 mudune jam 11. Diunggahna jam 10 mudune jam 11. Diunggahna setengah 11 mudune jam 11. Nggih Bu, soalé kula gadah pakem niki karena biyen kula niku pas lagi nom, ya siki saya sinom sinyong. Biyen kula niku sombong, sombonge kula niku mumpung teh sinom, ceramah niku rong jaman sedanten Bu. Sampai pernah kula ceramah niku rong jam setengah. Jan ora krasa